karo dulurku. Dulurku sing nang negara seberang kono lho. Siapa dia? Yo kuwi Semar Badranaya. Aku iki jan sawetara wis suwi ra cethuk tenan. Kabare saiki piye? Uripe ning endi? Merga aku iki biyen dititahke kudu ning ngarsa padha kuwi ning bumi iki melu golongane para satriya sing teka negara seberang ya kene iki lho. Lanjo Kang. Ya tak pikir-pikir iki dulurmu kuwi ketoke ning rada adoh kono ning daerah Etan. Iya. Arane aku iki saiki ning luar negeri. Lah iya. Ning luar negeri. Iya ning luar negeri. Aku mabuk iki kok ya ngimpi rumangsaku iki. Anake sing jenenge Bagong kok dolan rene. Ngono iki apa kira-kira tenanan apa ora tolong. Tapi jan koyo tenanan kae sing jenenge Bagong kuwi kok ya dolan rene nyeluki aku. Wotogok aku teko ngono lho. Ya ditenahi mbok menawa kuwi tenanan. Mbok menawa kuwi dadi kasunyatan ya dinteni ae to Kang Togok. Lah iya. Tapi kaya rumangsaku kaya tenanan. Nyeluk-nyeluk jenengku. Wotogok lambemu kuwi dijogo. Aja panggah mengoae ngono malah ngelong-ngelone aku ngono lho. Lah iya. Loh, lah kan sapa yang gawe suara abang? Suaranya abang. Ketoke suaranya abang kayak kolor kae kaya Bagong kae. Madhe Togok, madhe. Kula ingkang sowan madhe aku teka madhe. Madhe Togok aku Bagong teko kene madhe. Lho tenan to. Yo mlebu kene kok mlebu dang kene. Lah, aku wis teko ke wae Togok, aku teko tenan. Wah, omahmu saiki malah apik to Togok. Yo panggahane iki lho, Gong. Wah, kae kok ana jan dinding sing mending ngono ae iki regane piro kuwi Pak tak golek apa ora kuwi. Kuwi lek wae negara seberang ngono. Aku iki ora tuku. Kuwi lek wae ngono lho, Gong. Lek wae iki. Ya gowo ora yo oleh lho kuwi. Oleh wis to gowonen. Aku iki lek karo ponakan iki piye lho jan tenan. Pangkat tak wehne ngono kuwi, Gong. Lah iya Mbah, paling sugih kowe Madhe Togok, Pak. Jan tenan yo ora dadi soal, Pak. Lah aku melu Semar panggah ngene ae. Oh iya, kowe mau iso teko kene, piye iso teko kene iki? Numpak opo awakmu mang? Anu lho, Pak Togok aku mang numpak kapal. Numpak kapal layar lho iso teko kene. Perahu layar, numpak perahu layar. Oh, kuwi jenenge tembang kuwi. Lah iya. Anu Togok Pak, jan lambemu kok panggah ngono to Togok ora mau rasane to. Ayo keluar wong tuwa. Kaya ngono piye to, Gong? Ora guyon aja dadekne ngati. Maksaku aku ora ngerti Bagong lek ngene iki. Bagong yo ngene iki lho aku Togok. Kuwi mburimu kuwi cindil kuwi kok ijo urip. Oh, kuwi yo adikku, kuwi yo termasuk dulurmu. Iki wis teko dadi mala tenan nek ngene iki. Lah iya lho jan lah. Kowe ora yo belong kae to apa? Ya aku belong nyapa? Masa aku teko-teko kaya ngelak-ngelakne. Ora ngono aja dadi atimu. Aku iki guyon ngene iki. Lah iya, Gong. Tekamu rene wae kok ya ora sangkan-sangkan.
Aku iki tenan lho Gong tak rasani awakmu. Sakjane iki kowe teko rene iki sakjane nek perlu apa to, Gong? Apa dikongkon karo bapakmu, apa inisiatifmu dhewe? Yen dikongkon bapakmu ki kandhane apa, kandhane kepriye ndang blakakno. Yen kuwi memang teko awakmu dhewe, ya diomongne kene. Piye saknyatane awakmu takon apa? Apa arep njaluk sangu, apa arep njaluk apa njaluk keterangan apa ngono lho, Gong. Aku tekaku rene iki mau pertama dhisik dhewe yang pertama pengen weruh ya kuwi keslametane keluarga Togog ana ing patogokan kene. Wing lorone ya ngene lho Watogog aku ki ya jenenge senajan aku ki wis tuwa, senajan aku ki wis akhir balik. Ya aku ki takon lho. Takon kuwi ngene. Sakjane ki aku ki anak sapa? Aku ki urung pati genah lan pati dong. Yen Semar kae tau ngomong jeleke aku ki kedadian teko ayang-ayange Semar. Ning aku ki kok ora percaya. Ngono lho Watogog. Lek gareng ke genah bapake sapa? Petruk kae yo ngono. Bapake sapa kuwi jan genah. Lah aku ki jare teko ayang-ayange Semar. Ngono ki terus kepriye aku ki jan pirang-pirang dina ki takon Semar yo jawabane yo ngono. Lah awakmu kan yo termasuk kakangane Semar. Lho, kan yo ngerti. Aku arep takok kuwi lho, Watogog. Awakmu arep takon kuwi. Lho, lah wis dijawab karo Semar yen kuwi kedadian tuku ayang-ayange Semar. Lho, ngono kuwi ya kudu mok percaya lho, Gog. Ayo Gong kok. Dadi kuwi kudu percaya karo Semar. Terus sing mok percaya neh iki sapa? Lho, aku ya ngono. Jawab aku ya padha. Kuwi kedadian tuku ayang-ayange Semar. Lan kowe dhewe iki ya udah wis tuwek barang kok ya takon sing rena-rena to, Gong. Ya ora ngono lho. Watogog. Aku ki jan bingung tenan sakjane awakmu ngerti apa ora? Ya ora ngerti. Terus aku takon karo sapa? Kowe kudu ngerti lho, ora mok jawab sing sesungguhnya. Mengko tak kuncret lambemu. Wah, aja ngono, Gong. Lah piye? Awakmu ki sebagai wong tua kudu roh, kudu ngerti. Wong aku ki tenan ngene iki. Watogog. Kuwi mburimu kuwi ya adikmu apa piye apa anakmu kuwi? Oh, jangan begitu. Saya adalah adiknya Togog. Nama saya Belong. Harus ngerti toh? Jan mangsaku kok aneh-aneh wae lho, Gong. Jam takon iki ya sing genah. Takon apa panganane wis mateng apa urung apa biasane ngono. Ora ngono lho Watogog. Dadi aku ki tekaku rene takon tenan. Ora mek gur gewen-gewen iki aku golek ora nek jawabane sing pasti. Aku engko iso nesu iso ngamuk nang kene aku. Tenan. Tau brak-brak tenan patogokan kene. Wong takon iki kok padha ora roh. Semar ya ora roh. Semar jarene kok ayang-ayang. Togog ngomongane ya jarene teko kedadian ayang-ayang. Ayang-ayang lagu piye jane iki masa aku kaya oh ngono lho, Gong. Awakmu lek kepengin roh saknyatane, awakmu ki kudu takon karo yo kuwi. Wong yo jenenge dulure Semar kuwi anak telu. Aku Semar lan sineng kayangan kono.
Lah, enek sing ning kayangan. Dewa berarti. Iya, sing nang kono kuwi ana dewa, sing engko ya dijawab engko. Kok menawa anu kowe takono kono wae. Lah, aku takok rono terus dalane munggah liwat ngendi? Mengko mengko tak dudoi, aja kuwatir, wis aja kuwatir, mengko tak dudoi. Tenan lho. Iya tenan, tak dudoi. Dalane mengko liwat ngendi? Liwat mburi, liwat ngarep, liwat dhuwur, liwat ngesor. Aku roh. Wah, yen mangkono iki jan mening tenan iki. Aku dudono rono. Ya kuwi aja omong aku sing dudoi lho ya. Ya wis aku wis manut. Pokoke aku bangga manut Watagot. Yo mengko tak weki rapalan munggah rono dalane liwat ngendi. Ya. Ning kowe aja lali madang dhisik. Ning kene mangan-mangan dhisik ngono. Lah kae wis mateng panganane. Es teh ya wis ana. Ya wis nek ngono tak madang dhisik. Ayo iki mongso aku kok gampang kesusu wis to. Madang dhisik ning kene. Ya wis. Manut. Yo, anakku sing paling ayu dhewe. Ayo ning kesempatan iki tinggi rupiah-rupiah tinggi seneng-seneng. Awake dhewe iki ya wis yaene lho, Nduk. Penggaweanmu mang lek wis padha mari, sining mburi mau lek muadang ya wis mari apa urung to, Nduk? Yen urung gek ndang dirampungake. Gek yo gek nyapo kono. Gek ndang sarapan, gek ndang madang utawa markidang, Nduk. Iya, Mak. Aku mau wis mari lekku adang. Wis meru lekku mbah-mbah resik-resik. Iya, kudune dadi prawan iki kaya ngono kuwi. Aja dadi prawan sing males. Isuk tangi turu gendang adus. Gendang piye kono subuhan jamaah ning langgar utawa ning masjid. Ya to, Nduk? Iya, Mak. Aku mesti lho, Mak. Lha yo kuwi dadi pertanyaan aku. Pertanyaanmu apa lho, Nduk? Kok dadak pertanyaan barang? Nggawe pertanyaan apa? Mung ya awake dhewe iki bendina ning kene melu ndoromu. Arep nggawe pertanyaan apa? Aku ki ngene lho, Mak. Aku gak yo wis gedhe wis prawan. Ning aku kok urung diwengku karo seorang pria lho, Mak. Ngene, tak critani. Awakmu panji ya ora tau metu, ora tau dolan nyandi-nyandi kok kapan olehmu kenalan karo bocah lanang. Jajal ing wektu awakmu ki dolan rekreasi ning endi ngono. Lah awakmu duwe HP mung nggih apa lho, Nduk? HP-mu mung nggih apa? Ya HP iki nggih golek kenalan. Ning aplikasi akeh. Kaya ta ning Facebook, kaya ta ning YouTube, kaya ta ning TikTok lan liya-liyane. Ya. Iya, Mak. Apa wajahku ki ora kurang cantik? Sajane kowe iki cantik. Munggoku ki wewi cantik. Tenan. Mung ya mripatmu yo loro. Borongan irung yo loro. Lambemu yo ora gambleh-gambleh nemen. Yo abang. Iya, Mak. Leng kok ya urung ana seorang pria yang seneng karo aku yo, Mak. Apa mergone aku ki lemo iki carane ngurukne awak piye yo, Mak? Sampeyan ki langsing lah awakku ki kok sakmene gedine. Ngene tak omongi. Mung jenenge wong diet kuwi rena-rena. Enek sing poso, enek sing rena-rena kuwi jadine ngene lho, Nduk. Dadi kowe kudu siap ya kuwi poso.
poso Senin Kemis lek perlu dingge nglangsingake awak. Dadi awakmu ki kok kurang tirakat ketoke lho, Nduk. Dadi bar mangan terus turu. Kedadeane ya ngono kuwi malah lemu ngono kuwi. Iya, Mak. Dadi sliramu kudu apa ki kudu mawas diri lan kudu ya kuwi selalu berpuasa. Lek tak saranke awakmu kudu puasa utawa berpuasa. Setidake kuwi sak minggu ya ping 2 Senin utawa karo Kemis. Dadi Senin mengko Kemis. Senin Kemis ngono lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Dadine awakmu kok iso langsing, iso sehat. Lan ngene lho, Nduk, awakmu ki manganmu ki ora mok jaga. Kebanyakan makan gorengan. Kebanyakan makan yang berlemak-lemak. Awakmu ki jendak nyirik blas kok. Mosok sedina mangan jeroan ki lho. Jerangan goreng lho jere panggah enak. Ngene iki kurang ono, tak omong ono. Dadi gen awakmu ki gen ora begitu lemu ngono-ngono kuwi, tak omong ono. Iya, Mak. Terus aku kudu piye? Ya kuwi kudune awakmu poso. Ya kuwi tirakat ngurangi mangan-mangan sing mengandung lemak. Sing mengandung lemak ngono kuwi dikurangi utawa dilongi paling tidak ya kuwi awakmu ora ngonsumsi ya kuwi sego sing akeh. Soale sego kuwi ya kandungane karbohidrat ya akeh lho, Nduk. Kuwi kok dadi awakmu kok lemu. Ngono ya, Mak. Ning aja lali karo nasala busu. Apa kuwi nasala busu? Nah, kuwi nasi ning aja akeh-akeh. Nah, iki nasi. Kuwi sayur. Sayur. Buki apa buki buah. Lagi lauk. Lauk iki berupa daging, tempe, tahu lan sak piturute kuwi ya apik. Apa meneh ditambahi susu. Ngono ya, Mak. Kudu diperhatekake mangane. Lho tenan lho, Nduk. Awakmu ki remaja. Dadine kudu jaga babagan awak tubuh. Aja lali olahraga, awakmu ku jan kurang olahraga. Jajal melu senam. Senam aerobik. Lek ora melu senam nyetel musik sing intine kaya senam. Kan enek pelajarane ning HP kuwi bukaan senam. Senam kesegaran jasmani. Lho, kringete iki metu ngono lho, Nduk. Iya, Mak. Lah iya dadi awakmu ya kudu sing tetep dadi bocah sing gaul, ya bocah sing sehat. Ngono ya, Mak. Aja lali olahragane dijogo. Olahragane dijogo. Termasuk senam-senam, poli barang melu poli. Apa, Mak? Melu poli ning perkumpulan poli jajal melu. Utawa lek ora gelem poli mlaku-mlaku. Lek iso mlaku-mlaku lho, Nduk, mlaku-mlaku. Jajal mlaku sedina 5 kilo umpamane lek isuk. Mengko lemak-lemak sing berkandung ning badanmu kuwi akan tersendirinya akan hancur. Lan awakmu mengko iso dadi langsing ngono lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Wis. Dadi aku ki tenan lho, Nduk. Aku ki yo olahraga lek isuk. Mlaku-mlaku.
jalan-jalan lari-lari. Hei lari pagi. Koyo lagune Rhoma Irama kae lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Kowe aja lali olahraga, aja lali dijaga lek turu. Lek turu awan piye? Turu awan ki sing apik jam bar luhur kuwi apik. Bar subuhan aja terus turu. Melek jalan-jalan ning pasar apa nyapa kono. Bar kok pasar terus mubeng-mubeng dhisik. Turut kampung. Ya lah, dadine ya awakmu mengko iso sehat. Iso mundak langsing. Awakmu iki jane ayu lho, Nduk. Ya pakulitamu ya putih ora kaya pakulit aku rada ireng ngene iki. Iya, Mak. Dadi mula saka kuwi dijaga awake. Ya ta? Iya. Mangan samangan kudu diperhatikan. Tenan Nduk, panganan saiki ora padha karo panganan biyen-biyen ngono panganane mbokmu ki telo. Polo kependem. Polo gemandul. Ngono ya, Mak. Saiki yo enak-enak jajanan saiki jajanan mesin. Apa Mak saiki jajanan mesin? Jajanan mesin. Jajanan mesin tenan. Tenan lho Nduk, panganan pengawet saiki iki jen akeh banget. Iya, Mak. Wis Mak ngono ayo, Mak. Ya ayo kendang nyapo-nyapo kono, adus-adus kono dhisik. Adus sik, Mak. Tak adus dhisik aja lali, adus nggae sabun. Aja lali neh. Apa? Banyu. Iya.